yo niki mancing tak enak demen tengok-tengok orang digawean. Mancing golek inspirasi, golek wong ngobongi. Mantap. Aduh. Londro, apa ning ndi, Dro? Tegal ane sapi. Alah, malah aku mancing. Ayo. Eh, Dro. Dro, jalan elek ngene. Iki, Dro. お前はもう死んでいる。
Walah yo dancuk, dancuk takute iso masuk sore mancing rantuk entuk. Wah ndak do blaune ndi iki? Wasu tenan. Kang iki dadinan. Wah yo. Walah, cuk. Entuk iki. Wis iso. Dancuk. Wis ngono kuwi. Oh, digorno nganggur. Mateng wis rantuk iwak. Mu digorno pitek. Eh, asu iki apa sing ngalah mleng wae to? Goreng kok dene. Guys, jangan lupa like, comment, and subscribe. Nak orang di paketan tak tukono unlimited. Mantap.